Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adil rubba ilahi ta'ala rubba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila habarnya belum Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasuma ila hadrati Syekh bin Qadir al-Jilani. Wasuma ila hadrati Sidi Syekh bin Hasan Ali Asyadi. Wasuma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wasuma ila hadrati Syekhina wa Syedina wa Murabbir Wahina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Zuhair bin Yahya. Atalallahu amrahu fi si'a wa afiyah. ولجميع مشايخ دار التوحيد الأسانية ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا بهريا خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن استعنا بسببه ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب أن صاحب الدنيا الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad adda monggo teman-teman nengkaaken sinten Nabi ar-risalah ta ing risalah wa udahalan mertaaken sinten Nabi ad-dilalah ta ing nuduhaken wa nasalan mituturi sinten Nabi al-ummah ta ing ummah wa kasyafalan ngilangaken sinten Nabi al-ghummah ta ing susah wa tarakala ninggal sop sinten Nabi na ing kita ala bid'a naqiyatin ngatasi agama kang bersih wa mahajjatan lan dalan wadihatan kang bertela minal haqqi sange perkara hak lailuha utawi wengine bayudha misluna ariha iku madane rinane bayudha sallallahu wa baraka wa sallama alaihi wa ala alihi afdhala kang luweh utamane perkara sallallahu kang bareng rahmat sinten Allah wa baraka bareng barokah sinten Allah wasallam lan wasallama bareng keselamatan sinten Allah ala adin atas wong siji min khalqi sang makhluk Gusti Allah wa adwamahu lan luweh langgenge masalah adadama ing dalam wilane barang alima kang mudhanene sinten Allah wa zinata malan timbangane barang alima kang mudhanene sinten Allah wa mil amalan kebeke barang alima kang mudhanene sinten Allah kullama zakara semangsane eling bu ing Kanjeng Nabi sapa azzakiruna wong-wong sing padha eling wasahalan lali wa ghafalalan tegese lali anzikri saking eling ing Kanjeng Nabi sapa al-ghafiluna wong-wong sing padha lali kabeh. Terus umpama salah sijine umat iku teka nganggo nggawa sirahe utawa penglihatane saking luwih adohe panggonan saking pesariane Kanjeng Nabi kang mulya krana ziarah Kanjeng Nabi. Monggo durung isa jumenengake terhadap Kanjeng Nabi jazallahu anna wa ansa iril muslimin al akhir. Wa alamu lan ngertiya sira kabeh masyarul ikhwani golongane sedulur-sedulur Islam.
Ja'alanallahu wa iyyakum ja'ala muga-muga ndadekaken ing kita sinten Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh minat talina sange wong sing padha maca kabeh dikitabi marang kitabe Gusti Allah rupane Al-Qur'an ala azizi kang mulya hak tilawatihi lawan hakke maca kitab al-mukminina kang padha iman kabeh bi lawan kitab al-hafizina kang padha ngreksa kabeh lahu marang kitab al-mahfuzina kang den reksa kabeh bi lawan kitab sapa al-muqimina kang jumenenge kabeh lahu marang kitab al-qaimina kang padha bihi kelawan kitab anna tilawatul qur'ani istune maca Qur'an al-azim kang agung iku min afdhalil ibadati iku setengah saking luwih utamane pira-pira ibadat wa zamil qurubati lan luwih agunge amal-amal sing kanggo ngeparek marang Gusti Allah wa jalit taati lan luwih agunge pira-pira taat wa fi'lan iku ing dalam Al-Qur'an tilawatul Qur'an maca Qur'an ajrun utawi ganjaran azimun kang agung wa sawabun lan tegese pahala karimun kang mulya. Terus wa'lamu ma'asyiral ikhwan ja'alanallahu wa iyyakum minat talin li kitabil aziz. Ketahuilah kalian orang-orang Islam semoga Allah menjadikan awak dewe kita semua yaitu termasuk orang-orang yang membaca kitab Al-Qur'an sing mulia dengan sebenar-benar bacaan. Wong sing padha iman dengan kitab Quran, orang-orang yang saling menjaga dengan kitab Quran, orang-orang yang mendirikan istiqomah dengan Quran, orang-orang yang mengamalkan apa isi Quran, menjauhi apa yang dilarang Gusti Allah ing dalam Quran. Anna tilawatul Qur'anil azim min afdhalil ibadat wa azamil qurbat. Bahasanya membaca Al-Qur'an itu termasuk suatu ibadah yang utama. Karena utama ibadah yaitu maca Quran juga. Wa azamil qurbat. Terus suatu ibadah yang termasuk kategori utama yaitu kanggo mendekatkan diri kepada Allah wa jalit taat dan termasuk taat marang Gusti Allah sing agung wa fiya ajrun azimun wa thawabun karim. Dan di dalam membaca Al-Qur'an, ketika awak dhewe membaca Al-Qur'an itu nantinya Allah akan membalas dengan pahala yang agung, balasan yang mulia. Qala Allah Ta'ala innal ladzina yatluna kitaballahi al-ayah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.